Sinebut Eka Panca. Mergo akur dadi sedulur, bangun desa rakyate padha makmur, napak nata praja masyarakate bakal mulya. Kuwi apa ora sing jenenge jiwa Pancasila, Kang Gareng? Ngrukunke sing padha congkrah, bangun tatanan desa sing luwih bermartabat. Perkara sing wis kelakon wingi-wingi saiki ayo padha manunggal nyawiji. Sayek saeka karya ayo padha musyawarah lungguh bareng ngudar angen-angen tumuju marang mbangun desa. Nah, kuwi apa ora becik ngono kuwi. Kabeh para warga masyarakat mendukung program-programe Pak Lurah supaya desa Surodadi kene bisa dadi desa kang bermartabat, gemah ripah loh jinawi masyarakate makmur. Amin amin ya robbal. Gemah ripah loh jinawi. Pinter ya Dirgayu, wong kene iki mbukani malah dipercaya. Emang iku wis. Waduh, sindene njaluk dites, tak golekne sing kawak maneh, Mbak ya. Oke to. Ah, monggo Dirgayu. Ya. Yeah.
Suwantoro. Wah. Nah, sakwise Suwantoro iki saya angel meneh iki wis pokoke. Saya wengi saya wangel pokoke iki. Hah, kira-kira. Oh. Mbake ajeng maos mbok tulisane sing gede-gede menika. Timbul saka ngisor dampar jendro iki, Mbak. Nah. Salah satu gale nggih menika ngaturaken tanggap warsa. Wah, bener apa mboten, Mbak? Tanggap warsa niku apa? Nak nanggap wayang keto, Mbak ya. Nak tanggap warsa napa, Mbak? Sinten sing ulang tahun? Sinden ana sing ulang tahun. Ya gomboh piye naboy. Lagu ulang tahun kira-kira. Saget mboten, Mbah? Mboten saget. Ya, saiki ya. Saiki nyuwun lagu ulang tahun khusus nih. Nganu gamelane nengai mboten napa-napa nggih. Nah, ngono tak kira nengai karo udut jebule nengai karo ukur. Ha. Mbak nggih. Niki request nyuwun pangapunten. Niki request tulisane gedhe-gedhe lho. Dikira Petruk ngapusi. No. Iki lho. Ha. Ha. Lah iki ulang tahun yang ke-15. Nah, putrane Bapak Lurah engkang angka 3 engkang sesilih. Awas hati-hati sampah lho. Engkang wewangi engkang sesilih Roro Ayu Chelsea Ira Winanta. Niki tebih-tebih saking Majalengka wangsul lho, Mbak. Bot-bote pengen nganu ki lagu ulang tahun. Wis raketang sak padha wis. Monggo sinten? Mbak engkang badhe nganu nembang gege ora apal iki ulang tahun. Oh ya Allah Gusti. Monggo. Salah tunggal mewakili mengucapkan ulang tahun kagem Mbak Chelsea Ira, putrane Pak Lurah lho iki. Monggo. Nggih, nggih. Nah, gentosan kali Mbak-mbak sing cantik-cantik menika. Persiapan selamat ulang tahun kami ucapkan, selamat panjang umur kita kan doakan, selamat sejahtera sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Ambung-ambung saenake dhewe dume irung dawa mbok ambung-ambung. Irung dawa kaya sore mau sing golek dawa-dawa ya. Klincine kupinge ya dawa ya. Wah. Emane kok. Tiup lilin. Loh piye menah ya. Tiup lilin. Tiup lilin sekarang juga sekarang. Sindene yo seneng dalange sapa iki? Kuenya di depan Anda, di depan Anda. Ada di mana kuenya Mbak Ewau takon kali Mas Gareng. Iya. Saiki sing mangsuli sing pojok kene ayo. Oh. Ayo Mbak diwangsuli Mbak. Nah, yen mau parikane durung metu to. Saiki parikane ulang tahun. Ayo dijawab mau. Mana kuenya? Aku kan harus jawab. Di depan anda. Oke, Pak. Ayo dijawab coba, ayo. Ini kuenya sekarang sudah di toko anda, di toko roti.
sebelah yo pengen jawab roti ngendi? Tukune roti ngendi ayo? Ayo, coba dijawab. Roti ne endi, roti ne endi, roti ne endi. Iki dong, dongane endi, dongane endi, dongane endi, dongane napa wau? Saiki dijawakno, mau ngomongnya golek sing angel-angel gih. Saiki dijawake cobi ayo. Walah, sinten wau, sing jawab sinten wau. Sing jawab maju, sing jawab maju entuk bonus. Sinten mau? Sinten mau sing jawab aku? Halo nggih, lho. Gareng niki iki lati pakar nyawi cek. Ah. Mriki rumiyin, Pak. Ah. Go ngastomik, ngastomik. Keliru, keliru. Mbak, diparingi mikke Mbak Sunggal, Mbak. Inje pripun, Bapak? Yen pangapunten suaranya selak. Masuk lesus. Ulaan toh. Kados Pak Anom Suroto. Ora Anom Suroto. Anom rak roto. Niki wau ceritane pripun kok panjenengan ngono mak ben duduk ngoten. Terus meletik petruk niku. Gara-gara tidak sengaja. Cobi-cobi diulangi pripun wau. Lah ya toh. Lah ngeten iki sing penting ngene iki rasa disambak. Gandeng panjenengan supir. Kan nyauri selamat ulang tahun waktu toh. Panjang umurnya gitu toh. Nggih. Terus kan ngeteke nggih cara Jawa. Oh iya. Panjenengan pancen panjang umurnya. Amin. Amin. Panjenengan panci dawa umure. Amin. Penjenengan panci. Oke duite. Amin. Penjenengan panci. Sabar atine. Amin. Penjenengan panci. Akeh bojone. Boten. Mongko kula penjenengan panci kula badhe ajeng nganu lho teruske menah penjenengan jawab. Mel amin. Penjenengan panci budaya Bapak. Oh nggih. Penjenengan panci budaya. Awit sami-sami brengosen nggih, sami-sami budaya. Nggih. Nah, berikut saya kan nembe ornis tunggal loh. Je. Pulau yang kali loh. Oh, gandeng jenengan kali berarti di paling ya. Pulau tunggal dengan tunggal. Je. Oh, niki lo. Seksinya apa jenengan ya? Di paling ya. Hei. Niku, niku sekawan atos ya niku ya. Betul setrong loh pak. Sekawan atos niku. Oh iya ya. Gue niku sekawan atos niku. Duit anyar niku sekawan atos. Oh alah. Coba memang tuh dingin nomornya niku toh. Oh iya ya. Tulok memang tuh dingin. Sing pundi pak? Sing cilik-cilik dhewe lar niku. Iki. Lah niku 50. Turun niku 50. Pinten 50 tambah 50? 100 loh. Tulung dinan walik. Ora iso malik tangan. Duite diwalik. Lah ora iso malik. Mengke nak malik terus kebur ngene. Tukang son pripun? Kangge astane panjenengan piyambak, kangge astane Pak Dalang. Nyuwun pangapunten nggih. Tulung nggih. Bim. Kok bim salah bim. Nggih. Niki wau 100 nggih. Kosong men ya ampun lah. Wis kilangan kok ya rekoso ngene ya ampun. 100 nggih, ben nenget-nenget. Terus niku angkane pinten? 50. Niku 50. Dadose 100. Wau 100 niki 100. Kali 100 to? 200. Nggih ning ajine namung 50. Soale warnanipun biru. Oh biru. Nggih. Niki Bapak Ibu disekseni nggih. Mumpung Dono Dria Tinar Buko. Ampun disapa, Pak. Ampun. Pun tahu, wis tahu. Nah, niki ngeten, Pak.
Nggih, pripun? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yen panjenengan saged jawab. Nggih. Kula tambahi biru setunggal. Wis diam. Apa nang elange? Pun nyilisik ya. Pun mungkin kula selai sik. Mboten ta, Mbah? Niki nggih. Yen panjenengan saged jawab, kula tambahi setunggal. Nggih, kula nggih gadah panjalukan. Lho. Nenyang iki. Mboten. Jenengan kan badhe pitaken dateng kula. Yang sakit jawab pun tambahi biru malih. Ini kula nggih nyuwun. Yang mboten sakit jawab, niku ampun dipotong bentar balik. Soalnya jenengan pun kadung janji. Gitu. Salam arin, Pak. Uji. Sesama beringos harus berberingos-beringosan. Nah, para penonton siap-siap. Embuh lho. Ki goro-goro mau, Mbak. Nah niki. Mbak Chelsea ulang tahun. Nah, kula mangayu bagyo Mbak Chelsea mugi-mugi anggene sekolah sinau pinter. Pinter. Tercapai sih ya yang jadi disebutane. Sak derenge nganu niki spesial. Impro. Nek ampun dikon bawa lho iki wis rak suwane mungkin nek ngisi-ngisini. Kula biasane ndak bawa juara niku kula. Jagoan bawa biasane. Ning nyon pangkawonten wadal menika kula nembe gerok. Misale mboten bawa nggih. Nggih. Kinten-kinten badhe nyuwun lagu napa? Wis dikeki dhuwit isik ditambahi bonus lagu. Mboten kula mboten nyuwun lagu napa-napa. Kula namun nyuwun hadiah dhuwit niku mawon, Kak. Aduh. Lah kula dikene maju ajeng diparingi menapa cobi? Dhuwit to. Bonus lah. Niku ingkang kula sampun menika tok boten kersane se. Iki saumpama ya. Nggih. Saumpama sing ten wingking mriku nika sedanten ngoten niku kinten-kinten do purun mboten, Pak? Purun nggih. Mang dongake amin. Amin. Gandeng Lati Pakarti Nyawiji kados Pak Lurah. Pak Lurah nika senajan to tapi Lati Pakarti Nyawiji. Wah, iki gawane piye iki? Piye? Disunggi, disunggi. Oh, dis. Jeh. Pon ngeten, Pak. Nggih, pripun? Timbang angel terus langsung kek nokek. Kulo klecek ngaten mawon. Sing budi njaluk, monggo matur nuwun. Matur sembah nuwun. Tapi nganu bapak nggih, kulo badhe ngaturi tetembangan datang para pandemen lan suster budaya nggih nek kulo geret nggih truk nanging kulo nyuwun tulung wakil datang Ibu Waranggono. Oh nggih monggo sesore kecepet jenenge kecepet kok dereng anten tembang ingkang alus-alus niku dados kulo kok kirang sak kenten nggih Mbok Injo pun aturi jeneman ulur kambang mene-mene larasipun slendro pantes songo mawon apun pelok. Mboten niku mesti mboten menen saged. Nggih. Monggo kunjuk dhateng Ibu Waranggono. Salah setunggalipun ngaturi jeneman ulur kanimbang katur tumateng para pandemen lan pamirsa Sutresna Budaya. Mbliginipun wonten ing Desa Surodadi mriku nggih Bapak nggih. Kersa mboten menawipun aturi jeneman ulur kambang. Nah, monggo Bu, kula aturi nyekar jeneman ulur Bu Yanti atusipun ingkang dereng pati nyekar kalau aku kalau lirik-lirik Bu Yanti mung sesakit. Iya mulai. Mulai pura niki lho kula badhe katurakan. Bonus kula aturaken panjenengan. Waduh. Nggih, matur suwun. Soale ngaten bapak kula mboten doyan duit nyuwun pangapunten. Aja disikono, aja disikono. Nggih, kula mboten doyan duit ning butuh. Nggih. Ngaten nggih. Leres. Kula mboten doyan duit ning butuh. Nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten dateng Bapak Ibu Jaya kene kok wau kan namung gojek. Ya nyuwun pamuten mbok menawi napa niku kirang subasita kene kula marak mangarsa dateng Bapak Petruk ya nyuwun pangapunten ya Bapak nggih. Ya monggo Ibu. Mbak apa Ibu? Mbak Don iki nggih. Mbak. Mbak Don iki panjenengan saged ngemut-ngemut. Napa? Ki khusus nganu. Bapak-bapak ibu-ibu warga mriki nggih. Warga mriki. Desone Bagong niku pundi? Nggih, badhe niki nggih. Sing saged monggo nyaket mriki. Tak jawab neh. Ora kena.
tunggal guru aja. Ibu bapak nggih. Ah. Desane Bagong niki pundi? Waduh akeh men. Monggo Mbak Joni iki, Pak. Berarti diganti we, ganti. Bojone Bagong sinten sakniki? Majeng. Majeng, majeng. Bojone Bagong wau sinten jenenge? Sing bener niku kados niki. Kalau wingi tanglet niki, Kakang Mas. Kakang Mas. Bojone Bagong sapa jenenge? Yen ora kleru Tukiyem. Masalah aku biyen tau dolan ngene Bagong iki jenenge Tukiyem. Lah kuwi sumber saka ngendi kuwi? Wis. Tariem. Monggo, Ibu, para penonton segedap malih wonten Dono Dria. Monggo. Ibu Pece oh.
gareng. Truk. Reng. Omahe gubuk kasmar wis ambruk apa durung? Durung. Durung ya e. Sing jedhul kae sing kencengi ya. Yen ngono jajal. Duduhna fotone nek iso dikeki nganu lagu-lagu ngono dadene aku gen rada-rada semangat nyedak kowe. Aku wis kesel iki mau. Tujune kok digendong manungan. Apa sesidem kok sesideman. Gubuk asmara. Lah ya gandeng gubuk asmarane wis diaturke mau ya. Saiki ganti sesideman wah saya marem iki malan. Waduh. Plak. Ayo monggo. Sesideman, Mbak. Diajeng sinten monggo? Monggo diajeng. Diajeng merah apa jenajeng? Mbak Yanti napa Mbak? Oh, Mbak niki Mbak Tias. Duh Tias pujane ingsun tak ra. Monggo. Sesideman. Nah, ten panggung wingking menika sampun wonten Raden Mas Janaka ingkang tumpang suh. Moga-moga sesideman. Online.
Soko mburi iki mak bejunduk ana tulisan, Reng. Tulisane iki iki mau iki mau. Kelinci ucul iki mau lho. Kelinci ucul, Pak. Langsung saut greget. Mereka
obat, obat. Ah. Iki kira-kira sing buri iki ana sing nyon lagu ora sing kae, sing lenggah kae. Ya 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 ya. Ye, sing seger-seger yo. Nah. Minangkani pambudute bapak-bapak ingkang wonten wingking. Nah, sak durunge terakhir kuis ya. Sak terakhir kuis. Monggo. Siap-siap. Bapak-bapak, mas-mas ingkang wonten wingking, siap-siap pertanyaan. Dua boleh, satu boleh, tiga boleh. Nah, siap-siap. Monggo, Budhe. Monggo, sinten ingkang badhe minangkani pambudutipun bapak-bapak wingking wong jeruk-jeruk napa napa wae. Pak Waris malah ndak jelas itu. Terus pundi bapak ibu? Napa wae? Oh, kijing miring dados. Ngendikane wae rujak jeruk. Ya, ora apa-apa Budhe kijing miring ora apa-apa Budhe ayo. Berarti rekuese rujak jeruk kutun manggung kijing miring aduh. Kijing miring sih, kijing miring sih. Wah, wah. Kijingnya dimiringke sih yo. Ah. Penontonnya wis siap-siap arep nganu iki. Arep menang banyak iki. Du du. Ayo mas, ngerti ke pora mas. Waduh, gom, bojomu suaranya ketok gom. Alalalalalalala. Mangga, mangga. Putri Sunggal kalih kakung.
Monggo. Aturan minggah wingi. Wonten bebingah. Ah, menawi saged batang. Gampil lho, Bu, monggo Ibu. Lah, menika ibuke ingkang ngasta. Nah, monggo Ibu. Simbah mboten apa-apa. Monggo. Monggo, wonten bebingah. Wah. Door prize, Nak. Monggo, Bapak. Sinten ingkang wingking panggung nggih mboten apa-apa, monggo. Sinten ingkang wantun minggah panggung. Waktu Anda dihitung dari sekalian. Satu, monggo Ibu mboten apa-apa. Salah mboten apa-apa. Monggo. Mungkin salah dibenerke. Monggo Ibu. Ibu ingkang ngasta kerudung coklat, coklat di sana, merah-merah di sini. Ah, monggo Ibu. Waduh, ibuke mantuk-mantuk malah. Sugeng. Kula hitung ngantos gangsal nggih. Nak mboten wonten mengke bagonge badhe babar. Caritane sunggal. Sinten ki wolo? Sinten mawon? Lah, pase mboten apa-apa sing cedhak. Monggo, Mas. Lho, aduh. Wah. Piye gong iki, Gong? Lanjut, Mbak. Waduh, Kang Bagong arep babar iki. Ya, nek ngono ngene ya, Gong, ngono. Kang Gareng, Kang Petro, ewang-ewangan aku bangun desa iki ya. Iki kari mung sak siliring bawang. Siliring bawang. Ayo, ayo. Ayo, tak bantu, Gong. Gareng, dongamu ya. Ayo Kang Gareng, Petro disengkuyung, muga-muga lulus Raharjo ya. Sang Harjuna es munira kamanungsan sawangnya gendrek memanis sak rawuh paduka pukulun Bathara Surapati kula Penarjuna ngaturaken sembah pangabekti tondo pengajiaji wonten ngarsa paduka pukul. Iya, Nger Arjuna,
banget panari mulun ora liwat pangestuku diagi tampanono parto nuninggi gurwalanang gen kulomundi ugi ndadosaken jimat kawastengal sumengko anggenipun rawuh wonten ing karang kabolotan kalilan kula cumadong dawuh kulun ndak bundut ing ri palungguhan iki para Pandhawa aja melu cawe-cawe wis cethonge glo tanpa warana lamun to patrawe Bagong tanpa beda kelawan bapakne biyen nggone mbangun kahyangan. Ripalungguhan iki ulo nampa dawuh saka tetunggaling para Jawata Sang Hyang Girinata supaya ngadili punakawan Bagong. Nuwun pangapunten. Karang kabulatan kalian Ki Bagong samangke dados pangayomaning para kawula dasih. Tegese mboten nyawang endhek dhuwure derajat pangkat duka menika manungsa napa dene dewa. Menawi wantun urang tata ing desa Karang Kabolotan. Mangke mengsaipun Arjuna. Yen ngono kowe arep wani karo jeneng ulun. Mongso borong anggendika mastani kutosipun rawe-rawe badhe kula rantas malang-malang badhe kula rantas. Kalau gue mau ajar aku.
mung ingsun kang datan nendro. Sumuluh